dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti tok senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Wis to akan dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Ngger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika wis to akan dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Arep apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamindhan. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar Katuman, Rai Kamas badhe wiloro dhateng Hyang Prabantuna. Kula iki mboten trima. Lho, yen ngono siadinge mangero Hyang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jero menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna. Yen pancen Kangmas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok kedhoamu. Ketoke lair kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajani saya ngopo aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawet dene awakmu. Ayo jajaran Antarja, jajaran Gatotkaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Gatotkaca ki ya tenanan lek arep labuhi karo aku. Nyeng. Lho badhe labuh nang nyeng. Antarja teko ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manemu. Iki aku wis mempeng banget mudyar. Anak werku rada gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 maune ki lomba maune ki ming mak des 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 bareng arep rampung kok des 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 apa-apa ki nek rampung kok cepet jeng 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 dedeng tandeng tuso Tara Berkudara. Ngopo? Mengken apa kowe? Goleki Setyaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa ya? Gatotkaca mau tok kon nunggu aku ki jebono ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Gatotkaca lungguh kene iki, Antarja lungguh kene iki. Iki Antarja, Gatotkaca. Iya. Tak goleki watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Gatotkaca karo Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki mergane patimu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe
Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Mengupama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Do omong-omongan. Kalau saiki anakmu ding angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase dicangting tangting tangting tangting. Wah, apa ranane? Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarjana, aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Jane bento. Iki mau mengupama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangga. Yo. Ojo kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, gak ada cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Dalonke. Iki sing kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo, Bek. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo gar kanca Antarja. Yo. Werkudara! Sepambure Werkudara! Waduh! Werkudara! Sepambure Werkudara! Waduh! Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antaséna mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, senjaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Ngono aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Berbicara. Piye? Kado tekan dhuwur. Tuh ya, kado. Yo. Berbicara. Antarja. Antarja mlayu banter banget saka mpuri Werkudara. Telat Werkudara. Wah. Telat. Aku naik mpuri Antarja ki terus balik. Ora mlayu
ayo sak banter-bantere kok. Goyang Antarja. Goyang terus. Saudara. Opo? Nyakir saudara. Opo? Nyakir. Sopo? Nyakir. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Werkudara. Goyang. Antarja Werkudara, Antarja Werkudara. Sencaki Werkudara, Sencaki Werkudara, Sencaki. Antasena Werkudara. Bubradegan. Sencaki Werkudara, Sencaki. Antasena Werkudara. Gatot kaca Werkudara. Antarja waduh Sencaki Werkudara, Gatot kaca Werkudara. Werkudara Antarja Sencaki Gatot kaca dadi siji Werkudara. Jarwo men. Assalamu. Tobat abid ki. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Durna? Tangi Sampira. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane kaya ora. Pripun anake kok dadi remuk kaya ngono. Aja diajar karo anak-anak menika. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pon. Sinten dewane? Dari Durga. Dari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong negara.